Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salimna wal muslimin wa afina wa anil muslimin wa'fu anna wa anil muslimin wa qina wa iyyahum syarra masahibid dunya waddin. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir bil kitabi basari wasrah bihi sadri wasta'mil bihi badani wa atlik bihi lisani wa qawwi bihi janani wa asri bihi fahmi wa qawwi bihi azmi bihaulika wa quwwatika fa innahu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Fadhil Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina Rasulillah Muhammad bin Abdullah Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti samaila ruhi al-muhajirin wa Muhammad bin Isa wal faqihil muqaddam Muhammad bin Ali bali wa sunufurihim samaila ruhi sahabatul kita al-habib al-tuwa bin al-mu'ad al-hadad wa sunufurihim an-nawawi li darajat di perkara wa sarari wa fi dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Qala al-musannif wal habib Abdul Haddad fi kitabih Risalah Adab Sulukil Murid rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi wa asrarihi wa ulumikum fit dharaini amin. Illa an qala faslun utawi iku fasal suwiji. Wa 'alal murid lan iku melarat ing atase murid ayyajtahida utawi yen to nemen-nemeni istihad sapa murid fi kafi jawarihi dalam nyegah piro-piro anggotani al murid anil ma'asi saking piro-piro maksiat wal asamilan piro-piro penggawe dosa wala yuharrik lan orang ngobahake sapa al murid syai'an ing suwiji-wiji minha saking al jawarih illa fi ta'atin kejaba ing dalem taat wala ya'malan orang amal sapa murid biha kelawan al jawarih illa syai'an kejaba ing suwiji-wiji yaudu kang balik alaihi ing atase murid apa naf'uhu apa manfaate asyai fil akhirati ing dalam akhirat. La fasal niki jelasno nerangno tentang napa tentang murid niki berusaha betul istihad njaga anggota tubuhe nyegah awake nyegah tubuhe teka maksiat utawa penggawe dosa. Lah sadurunge fasal niki nerangno jelasno wong niku murid niki kudu njaga atine. Njaga atine, lek atine wis bersih, wis dijaga, wis resik, apik, bersih. Niki sakniki fasal niki lagi njogo anggota sing liyane, tangan, meripat, kuping, sikil. Anggota sing liyane niki kudu dijaga. Direksa aja sampai nglakoni maksiat utawa penggawe dosa. Anggota-anggota tubuh niki aja digerakno kecuali dienggo taat. Cangkeme niki aja dienggo gampang ngomong. Ngrasani tanggane ngomongan sing kotor, omongan sing elek misale.
Ya lek iso gawe taat digerakno kanggo taat dinggo maca Al-Qur'an, dinggo zikir. Ha niki termasuk penggawe taat. Wala ya nanti mau. Wala yamalan orang ngamal sapa al murid biya kelawan al jawarih illa syai'an angin suwiji-wiji yaudu alaihi naf'uhu fil akhirah. Wal yubalik lan becik bangetno sapa al murid fi hifdzil lisan ing dalem ngreksa lisan fa inna jirmahu krana sak temene bentuke lisan shagirun iku cilik wa jirmuhu lan dosane lisan wa jurmahu lan dosane lisan kabirun iku gedhi. Lisan cangkem niki lho tutuk niki. Nah, cangkem niki bentuke cilik tapi sendadekno dosa gedhe. Ana wong niku ngucapno kesirikan, ngucapno kemurtatan atau ngucapno sesuatu sing ndadekno murtad, dosane gedhe. Minal kabair. Murtad iki termasuk dosa gedhe. Ya cangkem niki bentuke cilik tapi sendadekno nglakoni dosa gedhe. Adu domba, ngibah, ngrasani wong lewat cangkem. Lewat napa lewat cangkem dosane wakeh. Faliyakufa maka becik ngekerno sapa al murid hu ing alisan dicegah dikeker lisane cangkeme dicegah. Lah iso diplester ngoten mawon. Sekirane ben gak sakarepe lek ngomong. Ane wong niku lek kullama kasura kalamuhu kasura khata'uhu. Wong lek wis akeh omongane ya akeh salahe. Wa man kasura khata'uhu dakhalan nar. Wong lek akeh salahe iso ndadekno mlebu neraka. Mulane sing ati-ati niki. Jadi wong niku lek wis akeh salahe ya akeh dosane. Lek wis akeh dosane ya mlebu neraka luwih berhak di niki. Falyakufa maka becik ngekerna sapa al murid hu ing alisan anil kadzib saking goroh. Goroh aja sampe dadi wong niku gampang gorohan, gampang bujui, aja sampe. Aja sampe gampang goroh. Niki penyakit. Niki penyakit. Aja sampe dadi wong sing gampang gorohan. Sebab napa lek wong niku wis dicap gampang gorohane, gampang bujui. Lek ngucapno bener tetap dianggap ya dianggap goroi, dianggap bujui. Sebab wis terkenal wong niki mau senengane bujui. Nah, mulane dadi wong niki ya lek iso dadi wong sing asidik, wong sing jujur. Walagi batilan ngrasani wasairil kalamilan sekabehane kalam al mahduri kang den cegah. Aja gampang gibah ngrasani wong. Adu domba maring wong. Nah, iki kan liwat lisan. Mulane dijaga tenanan niki lisan niki. Dados anggota tubuh sing paling berbahaya sing akeh dosane ya lisan niki. Sebab lisan niki iso ndadekno dosa akeh. Lisan niki iso ndadekno dosa akeh. Awale adu domba lewat lisan. Nalikane wis adu domba wong sing didu niki mau paten pinaten. Lha dhewe oleh dosa mateni. Ya dosa adu domba ya dosa mateni. Ha niki lewat lisan niki. Ala rusai wong niku akeh-akeh ya lisan niku. Mulane sing ati-ati tenanan. Dados kita niku kudu duweni tanggung jawab maring anggota kita khususnya lisan niki. Waliyah tadis lan becik ngreksa sapa al murid minal kalami saking genuman al fahisi kang ala wa minal haudilan saking manjing fima ing dalem barang layakni kang ora patut apa mahu ing al murid. Jadi dijogo cangkeme aja sampai ngomong sing elek, aja sampai ngomong sing elek. Hati-hati tenanan. Contohnya ngomong sing elek niki iso ndadekno gelane wong. Ndadekno napa gelane wong. Misale ana kancane niku diomongi lho awakmu lho. Niki awakmu niki wireng kaya iwak nus. Sampeyan ngerti iwak nus?
Ngerti? Wireng kan ya. Ana kancane niku dijuluki Waknus. Dijuluki Waknus. Sebabnya napa wireng? Omongan niki termasuk omongan sing fahis, omongan sing elek. Ngerendahno wong liya. Ini termasuk kalam sing fahis, kalam sing elek. Utawa kancane niki masyaallah lek nglakoni napa mawon niku kaya keong, ngerti keong sampean? Ngerti bekecot. Lek mlaku piye? Ana wong ana bocah niku masyaallah ate napa-napa ngoten niku lambat. Akhirnya dijuluki napa bekecot, dijuluki keong. Dia lolok ngoten masyaallah. Gak oleh ngoten niku. Terus gunuman sing gak sepatute, gak ana gunane ya lek iso diilangi. Lek gak iso ngilangi ya dikurangi ngoten. Lah jawarih anggota tubuh sing kudu dijaga iku ana 7. Mripat, cangkem, kuping, weteng, terus tangan, sikil, terus farji. Ana 7. Ini kudu dijaga. Iku jawarih. Saliyane ati niku ana jenenge jawarih. Jawarih niki duweni penyakit. Lek penyakit lisan niki mau kadzib, ghibah, sairil kalam mahdzur. Wa ilam yakun lamun ora ana apa kalam iku muharraman iku kalam sing haram. Fa innahu mongko sak temene, fa innahu krana sak temene malayakni yukosi iku ndadekno peteng apa ma alqalba ing ati. Dados kalam-kalam sing gak ana gunane. Apa meneh kalam-kalam sing elek. Niki iso ndadekno petenge ati. Lah penyakit lisan niki iso ndadekno pengaruh ndek ati. Ati ini dadi peteng, ati ini dadi atas angel kandhanane, angel nasihate. Ngoten, mulane niki masyaallah kudu dijaga tenanan jawarih niki. Jadi ana imbase, ana labete, ana bekase nek jerone ati. Padahal lewat lisan tapi mbalike ndek ati maneh. Wa yakunu lan ana fihi dhiyaul waqti wa yakunu lan ana fihi ku ing dalem dhiyaul waqti apa kesia-siane waktu. Jadi ngomong sing gak ana gunane, ngomong sing gak sepatute, apa meneh ngomong fahish, ngomongan sing elek niki gak ana gunane tur nyiak-nyiakno waktu. Waktu niku kudu dimanfaatno tenanan. Wis Ramadan cangkeme niki lho, tutuke niki dienggo zikir, dienggo maca Al-Qur'an, dienggo ngomong-ngomong urusan agama, dienggo ngaji, urusan ilmu agama syariat Islam. Niki ganjaran tok. Jadi kudu dijaga tenanan aja sampai waktu niku mau longgar digunakno apa maneh digunakno perkara sing gak ana manfaate apa maneh perkara sing elek. Bal yang bagi bali sayuk jalil murid kedue murid Allah yuharrik yen to ora ngobahno sapa al murid lisanahu ing lisane murid illa bitilawatin kejaba kelawan maca Al-Qur'an au zikrin utawa zikir au nushin utawa ngarepake bagus nasihat li muslimin maring wong muslim au amrin utawa perintah bima'rufin kelawan kebagusan au nahyin utawa nyegaan mungkarin saking kemungkaran au syai'in utawa suwiji-wiji min hajati dunyahu saking pira-pira hajate dunyane al murid allati kang yastainu amrih pitulungan sapa al murid biha kelawan al hajat ala ukhrahu ing atase akhirati al murid. Seharusnya sepatutnya murid itu harus menggerakkan lisannya digunakan untuk membaca Al-Qur'an. Jadi gak digerakkan kecuali digunakan untuk membaca Al-Qur'an. Zikir maring Gusti Allah. Utang kani nasihat mauidhah hasanah maring wong muslim utawa perintah kaapian nyegah larangan nyegah perkara sing dilarang syariat agama Islam. Niki lisan dijaga temenanan. Jadi dienggo maca Al-Qur'an niki mulane Ramadan niku ulan nuzulul Qur'an. Lah iso wong niku ngakeh-ngakehno maca Al-Qur'an. Ngakeh-ngakehno maca Al-Qur'an. Ten Hadramaut utawa ten Arab niku
Ulan Ramadan niku termasuk syahrul Ramadan niki termasuk ulan Al-Qur'an. Lah wonten mriku tiyang Hadramaut niki nalikane Ramadan niku sing akeh maca Al-Qur'an, mboten ngaos hadis, ngaos fikih mboten. Sing akeh niku malah maca Al-Qur'an. Dados akeh majelis-majelis halakot sing ndek jerone niku maca Al-Qur'an. Wonten kadang niku 8 dina hatam, 4 dina hatam, bahkan ten mriku niku enten sing sak hataman sedina. Lah kok iso sedina sak hataman? Lah niki termasuk berkah waktu. Senajan sak dina niki iso ndadekno berkah. Sedina kaya suwi ngoten iso ndadekno hatami Al-Qur'an iki jenenge berkah waktu. Terus ulan Ramadan niki ngakeh-ngakehno maca Al-Qur'an ya, ngakeh-ngakehno. Mulane ulan Ramadan niku enten donga ya Allahumma farikal furqan wa munzilal Qur'an. Terus Gusti Allah niku nurun Al-Qur'an nang ulan Ramadan. Allahumma farikal furqan wa munzilal Qur'an bil hikmati wal bayan barikillahumma lana fi syahrina hada syahri Ramadan. Jadi ndonga supaya diberkahi bulan Ramadan ini lewat maca Al-Qur'an niki. Qala al-musannif sampai ini. Qala al-musannif rahimahullah taala. Allati kang yastainu gawe pitulung sapa al murid biha kelawan hajat ala ukhrahu ing atase akhirate muslim. Akhirate murid nggih saged. Waqad qala lan teman-teman dawuh sapa alaihi salatu wasallam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu kalam ibni Adam utawi sekabehane kalame ibn Adam alaihi iku melarat ing atase ibn Adam la lahu la ora manfaati maring ibn Adam la lahu ora manfaati maring ibn Adam illa zikrullah kejaba zikir ing Allah au amrun utawa perintah bima'rufin kelawan kebagusan au nahyun utawa nyegah an mungkarin saking kemungkaran Nah niki cangkem lisan niki terus peningal terus kuping pengrungu niki mau kabeh niki bakal dijalui tanggung jawab. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu dzalika kullu dzalika kana anhu mas'ula. Kabeh niku bakal dijalui tanggung jawab. Ditanggung jawab sampai niki. Wa alam lan warasira annasam asa temene pengrungu wal basara lan peningal baban iku lawang karune. Saniki jawareh meripat karo kuping. Maftuhan ikang den buka karune ilal qalbi nuju maring ati. Yaswiru balik ilaihi maring al qalbu apa kullu ma sekabehane barang yadkhulu kang mlebu apa kullu ma minhuma saking asam awal basor. Lah meripat lan kuping niki termasuk lawang loro kebuka iso nuju sampai ati. Lek meripat karo kuping niki digunakno perkara sing apik, atine dadi apik. Lek suwalike lek digunakno perkara sing elek, membekase ya ndek ati, labete ya ndek ati. Lah mulane jawarih niku kudu dijaga temenanan. Lek umpamane kok nglakoni perkara sing elek, perkara dosa lewat jawarih, atine membekas. Atine dadi peteng, dadi atos, tur angel nalikane dinasehati. Ha niku himbase. Wa kamlan pirang-pirang utawi pirang-pirang min syai'in saking suwiji-wiji yasma'u kang krungu ing ma sapa al insanu manungsa au yarahu utawa ningali sapa al insan ing ma mimma bayane barang la yang bagi kang ora sayukja apa ma yasilu iku tumeka minhu saking ma apa asarun apa labet utawa pengaruh
ilal qalbi maring ati nggih to. Terkadang niki apa sing dingrungu, apa sing didelok niki iso ndadekno labat pengaruh maring atine. Tak suruh kang angel apa izalatuhu apa ngilangake asar anhu saking al qalbu. Fa innal qalba monggo satemene ati sariut ta'assur iku cepet oleh nglabeti. Ora ngerang oleh apa iki mengaruhi terpengaruh ngelabeti terpengaruh bikul lima kelawan sekabehane barang yaridu kang tumeka apa ma'alaihi ngatasi alqalbu. Terus niki cepet tenanan niki labeti imbase ndek ati niku cepet. Wa idza ta'assara lan nalikane tompo labet tompo bekas apa alqalbu bisyai'in kelawan suwiji-wiji ya suruh mongko angel apa mahwuhu apa ngilangi asyai anhu saking alqalbu. Ha niki lho pirang-pirang wong niku ngrungokno utawa ningali perkara sing dilarang syariat agama Islam. Tapi tetep ae sik dilakoni. Lah niki iso ndadekno labet, iso ndadekno pengaruh ndek atine. Tur angel ilangane labet niki mau. Pengaruh angel diilangi. Jadi gua ngilangi labet niki mau angel. Pengaruh niki angel. Waliyakun lan becik ana sapa murid harison iku wong kang luba wong sing jaga. Terus-terusan ala hifdi sam'ihi ngatasi ngreksa pengrungune al murid. Dadi ngrungokno sesuatu sing di napa niki dianjurno terus kudu dijaga tenanan. Jadi digunakno pengrungune niki digunakno perkara-perkara sing apik, dienggo ngrungokno ngaji, dienggo ngrungokno wong maca Al-Qur'an. Wis pokoke dienggo ngrungokno sing sae-sae. Terus piningali nggih ngoten digunakno ningali sing sae, ndelok kitab, ndelok Al-Qur'an, diwaca Al-Qur'ane, ningali wong sing saleh. Niki perkara sing apik aja malah dienggo ningali sing elek. Mustahidan iku tur wong kang mempeng fi kafi jami'i jawarihi ing dalem nyegah sekabehane pira-pira anggotane al-murid. Alal asami alal anil asami saking pira-pira dosa wal fuduli lan pira-pira perkara kang ora manfaati. Fuduli niki perkara sing gak ana manfaate. Jadi dijaga betul, dijaga tenanan. Aja sampai anggota-anggota tubuh murid niki mau nglakoni perkara dosa utawa perkara sing gak ana manfaate. Wal yahzar lan becik reksa sapa murid rumeksa sapa murid minan nadhari saking ningali bi'ainil istihsan kelawan pandangan milang-milang bagus ila zahrati dunya maring keapiane dunya kembangi dunya wazinatiha lan pepaise dunya. Dados mripate niki wis ndelok keapiane dunya, ndelok pepaise dunya, perhiasan dunia. Di mripate ningali ngoten niku. Sebab dunia niki termasuk fitnah. Wong lek diparingi dunia wakeh, lha niki sapa karo niki termasuk fitnah, coba kanggo awake. Fa inna dhahiraha monggo sak temene jabane ad-dunya fitnatun iku coba fitnah. Wa batinah halan batine ad-dunya iku ibratun iku dadi pengiling, dadi ibrah, dadi pelajaran. Ana wong dikani dunya wakeh dia dadi selamat napa mboten. Ha niki sebagai pelajaran, sebagai pengiling kanggo awake. Terkadang wong niku diparingi dunya wakeh, terkadang dia gak iso ngrasakno nikmati dunia niku mau. Yo akeh. Wong niku diparingi dunya wakeh tapi gak iso ngrasakno. Contone wong niki sugih tapi penyakite wakeh, bahkan stroke. Bahkan apa stroke penyakitan. Dia gak iso ngrasakno nikmati bondone gak iso. Mangan ae gak iso ngrasakno enak ate mangan sing legi gak oleh karo doktere, nggih to. Ayo ngoten niku sebagai ibrah, sebagai pelajaran pengiling kanggo awak kita kabeh. Wal ainu ta mripat iku tang duru ningali apa al ain ila dhahiri fitnatiha
maring dohire fitnah ad-dunya. Wal qalbu utawi atiku yang duru ningali apa al qalbu ila batini ibratiha maring batine pepilinge ad-dunya. Meripat ndelok dohire tok tapi ati niki mau ningali ibrah, ningali pepiling, ningali pelajaran nek dunya niku mau. Wakam utawi pirang-pirang min muridin saking murid nadara iku ningali sapa al murid ila syai'in maring suwiji-wiji min zakharifid dunya saking pira-pira pepaes utawa kemewahane ad-dunya. Ya anak murid niki ningali perhiasan kemewahan ad-dunya. Famala mongko condong sapa al murid biqalbi kelawan atine al murid ila mahabbatiha maring demen ad-dunya. Tergiur ningali pepais ningali kemewahan kenikmatan dunia, akhirnya atine condong, atine madhep maring dunya niki mau, sampai atine niki mau seneng urusan dunia. Wasai lan lumaku fi jam'iha ing dalem ngumpulake dunia wa imaratiha lan ngramekno ad-dunya. Nalikane wis seneng atine maring urusan dunia, ha niki ndadekno awake niki mau ngumpulno bondo dunya, ngramekno dhek sibuk ngurusi dunia sampai lali akhirate. Padahal niki lewat napa, lewat ningali mawon, lewat moto niki. Tapi imbase labete niku bakal mlebu ndek ati, ningali kemewahan kenikmatan dunia, akhirnya atine condong demen maring dunia, akhirnya sibuk ngurusi dunia, kena penyakit hati. Sebab penyakit hati, penyakit kabeh niki timbule sebab hubud dunia, seneng urusan dunia. Sampai umpamane sampai niki diparingi Gusti Allah bondo sing akeh mboten napa-napa. Dengan syarat awakmu niku gak apa-apa miliki dunia niku mboten napa-napa, dengan syarat aja sampai atine niki mau condong seneng maring urusan dunia. Mboten napa-napa duweni gak apa-apa. Memiliki gak apa-apa. Aja sampai dadi wong niku sing condong atine, sing seneng maring urusan dunya. Gak apa-apa, sampean duweni bondo akeh gak apa-apa. Tapi kudu dijaga temenanan atine, aja sampai condong seneng maring urusan dunya. Gak apa-apa memegang memiliki dunya niku mboten napa-napa. Fayam bagi mongko sayukjo alaka kedue sira niku nggih. Ayyuhal muriduhu murid antaguddo apa yen to nutupi ngreksa, nutupi to ngreksa utawa ngremno sira baswara ka ing mripat sira anjami ilkainati saking sekabehane pira-pira perkara kang wujud, walatang dura lan ora ningali sira ila syai'in maring suwiji-wiji minha saking alkainat illa ala qasdil itibar kejaba ing atase nejo ngalap pepiling. Dados atine mripate niki dienggo ningali apa sing ana ndek alam dunya niki, ningaline niki mau ditujukno kanggo ngalap pepiling, ngalap pelajaran. Wa manahu taimanane walatang duru ila akhirih antadkura iku yen to ngiling sira ing dan nadari ing dalem nalikane ningali ilaiha maring alkainat annaha sak temene alkainat iku tafna iku bakal rusak, bakal sirna apa alkainat, wa tadhabalan bakal ilang apa alkainat. Terus nalikane ningal niki mawon cuma ningali bahwasane ningali niki mau urusan apa niki barang-barang dunya, alkainat apa sing ana di alam dunya niki nalikane ningali tujuane supaya dienggo pepiling lan dienggo pelajaran. Napa niki maksude bahwasane nalikane ningali niki supaya iling
iling napa bahasane iku kabeh bakal rusak, bakal sirna, bakal ilang. Kono sing bakal tetep selawase kecuali Gusti Allah. Ha niki pepilinge. Nalikane ningali napa mawon, anggap ae niku bakal rusak, bakal ilang, bakal hancur kabeh. Wonten kadang wong niku diparing kenikmatan bondone wakeh, lah adalah ditinggal mati. Bondone isih ana tapi wong sing duweni wis mati akhire dienggo rebutan anake, dienggo rebutan ahli warise. Nah ini termasuk pepiling. Nah, sebagai pelajaran kanggo awak kita kabeh, terkadang niku bondo wakeh tapi sing ngrasakno niki mboten awake dhewe tapi wong liya niku hakikate. Wanaha lan satu meni al-kainat iku kot kanat iku teman-teman ono apa al-kainat min qablu saking sadurunge wujude. Madu matun iku ora ono ya memang sebelumnya enggak ada kemudian diadakan. Wa annahu lan ing sak temene kelakuan kam iku utawi pirang-pirang nadhara iku ningali ilaiha maring al-kainat ahadun sapa wong suwiji minal adamiyin sange pira-pira manungsa. Fazahaba mongko sirna sapa ahad wa baqiyat lan isih keri apa al-kainat. Iya al-kainat nggih to. Wong niki masyaallah duweni bondo akeh tapi dhek gak iso ngrasakno nikmate bondo. Ditinggal bondone isih ana sing ngrasakno wong liya. Masyaallah. Padahal hakikate ngumpul donya akeh niku sejatine gak kanggo awake dhewe tok. Nah niki bakal dinikmati dirasakno wong sak marine. Nah, wakam lan kelawan pirang-pirang tawarosa tompo warisan ha ing al-kainat khalfun atau khalafun sapa wong kang keri an salafin saking wong kang dingin lah nggih to sing nikmati ya wong sing sak marine. Nah niki sebagai ibrah lha apa sibuk tenanan ngurusi donya tok akhir-akhire gue sing nikmati sing ngrasakno bondo niki wong sak marine awake dhewe nalikane mati. Ini sebagai ibrah, sebagai pelajaran. Wes sibuk ngurusin dunia wakeh terus-terusan dia lali akhirate. Nah terus gak iso ngrasakno nikmati bondo ditinggal mati. Sing ngrasakno bondo ya wong sing sak marine. Nah, ditinggal mati akeh sing maris akhire. Mulane niku mau jadi wong niki kudu iso ningali ibrahe, ningali pelajaran, ningali pepiling niki hikmahe napa. Ha ngoten. Aja malah nek ningali terus tergiur kepingin. Akhirin dadekno atine seneng condong maring urusan dunya. Wa idza nadarta lan edo nalikane ningali sira ilal maujudati maring pira-pira kang ana, kang wujud. Fangdur mongko ningalono sira ilaiha maring al maujudat. Nadarul mustadil kelawan koyok peningale wong kang amreh bukti biha kelawan al maujudat ala kamali kudrati mujidiha ing atase sempurnane kekuasane zat kang mujudake al maujudat. Nalikane ningali perkara sing ana di alam dunya niki nalikane ningali pripun niki kabeh kuasane Gusti Allah nyiptakno niki bentuke ngaten sing werna-werna sing macem-macem niki mau kabeh kuasane Gusti Allah. Ngoten carane ningali. Lho ana wong niki duweni kenikmatan bondo akeh, lho ana wong iki fakir miskin. Ha niki kabeh niki mau termasuk kuasane Gusti Allah. Di balik itu pasti ada hikmahnya. Di balik itu pasti ada hikmahnya. Wa bari'iha lan zat kang nitahake al maujudat subhanahu kelawan maha suci sapa Allah. Fa inna jami'al maujudat mongko sak temene sakabehane pira-pira perkara kang wujud tunadi iku undang-undang bilisani haliha kelawan lisane tingkai al maujudat. Nidaan kelawan pengundang yasma'u kang krungu hu ing nida sapa ahlul qulubi sapa pira-pira wong kang duweni pira-pira ati al munawwarati kang padang annadiruna kang padha ningali binurillahi kelawan cahayane Allah
an rupane sedune kelakuan la ilaha illallah. La ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud. Iki rusak kotor. Iya. La ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illallah kejaba Gusti Allah. Al azizu zat kang maha mulya, al hakimun tur zat kang ahli hikmah. Tur zat kang ahli hikmah. Terus ati niki kudu diresiki. Terus mari ati sekabehane awak, anggota tubuhe dijaga direksa. Seniki runtutan sulukil murid, adabe wong niki ngambah dalan golek ridhone Gusti Allah. Niku pertama ngamal sing saleh. Lah wis niki ngerti piye carane ngamal sing saleh, terus tobat dhisik. Lah wis tobat, atine diresiki. Atine wis resik, terus bagian liyane anggota liyane sing ana 7 niki mau diresiki kabeh. Jadi wis mari tobat, terus dosane wis entek, di ngawali ngamal maneh, terus atine diresiki, jawarihe ya dijaga diresiki dari teko penyakit-penyakit napa penyakit-penyakit niki. Niki masyaallah nalikane nglakoni ngamal niku enak. Nindak lampahi ngamal soleh niku enak. Gampang oleh ridhone Gusti Allah. Mulane belajar niki lek iso nglakoni tenan dadi wali sampean. Atine resik bersih. Anggota tubuh sing liyane gak digunakno kecuali digunakno kanggo taat. Nah, ngoten. Terus mari fasal niki wis atine resik, jawari iso dijaga, direksa. Terus mari ngono piye carane oleh ridhone Gusti Allah maneh, yaiku lewat napa niki dawamut thaharah. Terus dalam keadaan suci. Terus dalam keadaan suci. Dadi wong niki terus-terusan suci, mboten napa niki hadas. Angel cah nglakoni ngoten niki angel, abot. Mulane ya apa anane sakpira isone dilakoni ya dilakoni. Wis gak ngeboti awake. La yukallifu wa nafsan illa wusaha. Allah niku gak ngeboti ya sesuai kadar kemampuane manungsa. Ngoten. Faslun utawi iki fasal suwiji. Wayam bagilan sayuk jalil muridi kedue murid Allah yazala. Apa yen to ora gingsir-gingsir sapa murid ala taharatin ing atase sesuci. Nggih to. Dadi murid niki kudu nglanggengno sesuci, nglanggengno taharah, netepi wudu. Lek misale batal ya diwuduni maneh. Ngoten. Wa Imam Syafi'i niku lho masyaallah sedina niku sampai ping 40. Bahkan lebih niki wudune. Disebabno napa? Madarane lara. Kados murus napa niki madarane lara niki. Imam Syafi'i bolak-balik. Nalikane hadas wudu maneh. Hadas wudu maneh. Imam Syafi'i niku nglanggengno suci, nglanggengno taharah. Wong lewis nglanggengno taharah niki enak, ngibadahi niku nggih enak. Terus ngibadah niku enak ate maca Al-Qur'an ya karen jupuk Al-Qur'an diwaca. Ate salat ya karen salat. Niki lek dawa mutahharah nglanggengno suci, nglanggengno wudune. Lah niki abot ya angel. Coba lho sampean ae ya. Nglanggengno wudu, netepi wudu antarane maghrib lan isya. Ngoten mawon. Alhamdulillah sampean. Jadi iso nglanggengno antarane maghrib lan isya niki wis alhamdulillah. Jadi netepi ndek nggon salate ndek musala karo ngaji antarane maghrib karo isya. Niki lho, lek gak batal wis jos sampean. Ngoten mawon wis jos niki. Wonten Hadramaut niku sering diilingno, disindir karo Habib Salim bin Satiri, Habib Salim Asyatiri niku. Santri-santri niku lho masyaallah beliau niki memang ngaji antarane maghrib karo isya. Memang disengaja azan isya durung dimarahi ngajine.
Durung dimareni, engko nalikane mari ngaji langsung qomat terus salat Isya. Iku disindir, mosok santri gak iso njaga wudu antarane maghrib karo Isya pirang jam niku. Ayo cuma sak jam. Mosok njaga awake supaya gak batal wudu niku kok angel tenan. Terus kaya napa lek misale dingkon suci terus sedina sewengi ya abot. Ya mulane sepatute seharusnya santri niki nggih nalikane golek ilmu kudu dawamut thaharah dalam keadaan suci terus. Ini wis dosano lah sampean niki antarane maghrib lan isya netepi wudu gak perlu wudu maneh, ya langsung nalikane mari ngaji terus menuju musala terus nderekno jamaah. Itu dijogo aja sampai batal, aja sampai ngetut misale. Ha ngoten ya dijogo tenanan wudune. Ini dosano. Sampai niki lho yang batalno wudu ya cuman turu karo ngentut niku mawon. Utawa nguyuh niki mau. Beda lek sampean nalikane wis keluarga rapi kedemek bojo batal wudune angel malah ngresonone. Wa kullama hadasa lan dalam kapan-kapan hadas sapa al murid tawaddoa mongko wudu sapa al murid wa shallalan salat sapa al murid rakaataini kelawan 2 rakaat nalikane batal wudune ya wudu neh terus salat 2 rakaat iki salat sakwuse wudu sampean nglakoni enggak niki ya enggak. Iya cobalah di ngamalno dicoba di ngamalno mari wudu salat 2 rakaat. Nah, salat ba'diyatul wudu niki 2 rakaat. Wa in kana lamun ana sapa murid iku mutahilan iku wong kang duweni bojo. Nah, saiki murid iki wis duweni bojo. Wa atalan wis jima sapa al murid. Ahlahu ing bojone al murid falyubatir monggo becik age-age ya sapa al murid bil iktisali kelawan adus minal janabati saking junub fil waqti dalam sak nalika umpamane murid niki duweni bojo terus jimak bojone akhire duweni hadas gedhe yo ndang gage-gage adus teko junub niki mau sak nalika lek misale mboten ngoten di wudu dhisik jadi dikurangi hadas gedine. Jadi lewat wudu dhisik. Ngoten. Jadi diperkecil hadase iki mau. Jadi wudu dhisik. Lek misale aras-arasen utawa wadem bengi niku mau wudu dhisik. Jadi nalikane turun iki netepi wudu. Utawa dicicil. Nalikane adus gedhe niki dicicil. Misale sikile dhisik separuh awake ngoten niku. Walayam kuslan aja meneng sapa murid junuban hale wong kang junub. Insyaallah niki nglakoni niku angel abot. Nglakoni niki abot tur angel. Wa yastainu lan amre pitulungan ala dawami tahara ing atase nglanggengno suci. Piye carane nglanggengno suci niki piye? Pikil latil akli kelawan siti mangan. Wong niki lek mangane saiti berarti turune ya saiti. Ngentute ya saiti. Terkadang gak iso ngentut. Mangane saiti kok. Beda lek wong niku wareken, gak ngentut akhire batal wudune. Fainal ladzi maka satem fainal ladzi krana satemene wong yuksiru ngakehno sapa alladzi akla ing mangan. Ya kau iku tumiba lahu maring alladzi opala hadasu hadas kasiron kelawan akeh utawa sering ya to wong lek akeh mangane ya sering ngentuti utawa nguyah-nguyuh kaken ngombe ngoten cobaan sampean niku nalikane buka ngombe es sing akeh lek nguyah-nguyuh batal wudune. Bedane lek mangane saiki ngombene saiki lek kaya niki kaya puasa Ramadan niki nalikane awan iki jarang utawa saiti ngentut utawa nguyuhe saiti. Mulane gampang napa niki ngelanggengno
taharoi fatasyuku mongko angel alaihi ngatasi al murid apa al mudawamatu apa nglanggengake ala taharati ngatasi suci lek wis akeh mangane ya angel nglanggengno suci biasa wong lek lemu niku ngentat-ngentut beda lek wong cilik kuru biasa jarang lek mangane saiti tapi lek bocah kuru mangane akeh ngentat-ngentut niki malahan nah ana ora ya akeh bocah cilik kuru panganane akeh sak piring mundung-mundung ngono kaya entek tapi wetenge yo sak pancet cilik lha tuku sampai teko ndi niki panganane masyaallah cilik panganane akeh yo ngentat-ngentut yo pisang-pising niki malahan masyaallah kaya sapa niku ya anak ini ya anak masyaallah cilik panganane akeh ane wakeh ngentat-ngentut sisan beda neh lek wong biasa wong sing lemu panganane saithik ate ngentut wis ditahan bokonge gak sida ngentut gitu masyaallah tengok turu ndah ngoten lungguh anteng ate ngentut gak sida ngentut gak sida metu angine sebab lemu beda lek wong kuru turu wong kuru ya eling-eling wong kuru niki lek turu senajan kelawan lungguh iso batal wong lek kuru tenanan wong kulite apa balung apa niki kaya balung tok daginge sawitik niki turu karo lungguh iso batal beda lek wong sing sedengan utawa sing kapatekno lemu niku iso mampet tenanan bokonge niki mau beda lek wong kuru gak duwe bokong ate nutup kubule dubure niki piye wong gak iso nggih to sebab kuru mulane senajan to turu ndah karo lungguh tetep batal wudune wong sing kuru niki mau kurune sing temenanan ya kurune sing temenanan iso batal wa fi qillatil aqlilan iku ing dalem netepi siti mangan haidon halih maneh maunatun utawi nulungi ala sahari ing atase melek wong niki lek mangane saiti iso ndadekno gampangi wong niki melekan sampeyan lek pengin melekan iku mangano saiti tapi lek mangane akeh mari magrib buka mangane wakeh mari isa ngoten wis ngantuk traweh niku ngantuk nggih to ngantuk beda lek wong niku mangane saiti niki iso ndadekno nalikane melekan kuat lek wong wis kuwareken wetenge gedhe ate ngadeg ate napa ya kangelan wis enak lungguh karo senden lek ngono buk akhir dadi turu gak iso melekan wa huwa utawi ashar min akadi wa dhaifil irada iku setengah saking luweh kukuh luweh kuat pira-pira penggawe ngarepake maring Allah wong nalikane ibadah mujahadah niku sing sering niku nalikane bengi lah lek panganane saiti niki sendadekno kuwate awake melekan iso ndadekno ngibadah mujahadah nalikane bengi niku gampang tur kuat ngibadahi maksudnya napa kuat melekan terus ngibadahi iso anteng sebab gak ngantuk sebab napa sebab gak ngantuk waladhi utai perkara yang bagi kang sayukja apa alladhi lil muridi kedue murid alla yakula iku yen ora mangan sapa al murid illa angfaqatin kejaba saking butuh atau hajat lawis luwe lawis butuh kanggo mangan misale wong niku mangan sedina sungi pengen telu ya mangan pengen telu ngoten carane sepatute ngoten ora malah mangan terus sampai kewareken pelempoken aras-arasen apa mawon walayana malan ora turu sapa murid illa an ghalabatin kejaba saking din lindih bener-bener wis ngantuk wis bener-bener iki waktune istirahat ya ndang turu lah sapi-api istirahat niku turu dados sapi-api istirahat niku turu wong lek kurang turu niku ngelu biasae lah sapi-api istirahat ya turu illa fi hajatin kejaba ing dalam tingkah butuh wala yatakalam ora genuman sapa murid illa fi hajatin kejaba ing dalam tingkah butuh dadi ora ngomong terus
kecuali lah omongane niki digunakno kanggo perkara sing dibutuhno. Wala yukhalitu lan ora nyerawungi ora campur sapa murid ahadan ing wong suwiji minal khalqi saking makhluk illa in kanat kejaba lamun ana lahu iku kedue al murid fi mukhalatatihi ing dalem oleh nyerawungi ahad faidatun apa faidah niki carane ngambah dalan sulukit thoriq sulukut thoriq nah adab sulukit thoriq adab sulukil murid niki carane menuju ridhone Gusti Allah. Terus nalikane bengi diiku mangane saiki akhire iso ndadekno awake melekan begadang. Terus iso ndadekno semangate nalikane ibadah ora ngantuk. Dhewe mangan ora mangan kecuali mangan iki mau sebab butuh, sebab luwe. Ya ora turu kecuali turune niki sebab ngantuk utawa memang waktune turu. Misalnya gak waktune turu di kok niki gak niki waktune turu tapi durung ngantuk. Iya, digawe istirahat ngoten mawon. Terus ora genuman kecuali genuman sing ana hajate, ana sing dibutuhno. Ya ora kumpul maring wong kecuali lek ana faedah. Contone ngaji, contone sesrawungan sing sae mau itu utawa kene pangiling nemoni tamu. Lah niki mboten napa-napa. Terus nikulah runtutan carane sulukil murid dalane wong ngambah dalan akhirat pengen oleh ridhone Gusti Allah. Terus saniki wong niku lek panganane akeh terus piye? Pasti ana labete, pasti ana imbase. Waman aksara ilahuna wallahu a'lam bisawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.